Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare lur? Muga-muga tetep sehat lan lancar rezekine. Ki critane aku keblasuk, Bro. Lek ku mlebu sadoh enek lek 6 kilo. Mau saka Desa Jengkol Kecamatan Ploso Klaten liwat dalan trek tebu ngono lho critane. Golek suasana baru. Lah kok kebablasan sampai aduh. Akhirnya gak ngerti lor kidul. Yes, akhirnya yuk urung petuk-petuk kampung. Padahal mendung rasane koyo arep udan ngono. Lelek udan tenan lak yo coto. Tak jajal mlaku ngidul ngono ternyata yo si aduh. Pak Nyun Sewu. Dusun sing paling celak pundi, Pak? Paling celak niku maksudnya niku badhe teng mburi ngaten. Nggih. Aduh, tetep niki wonten teng tengah-tengah niku. Nggih. Nggih. Nah, sekitane badene pundi to niki? Nggih, lek medal sing cepet ngilen apa ngidul sing nembang gedhe. Nah, jenengan mengke niki ngilen. Lan jenengan mengke nggih cepet biyen. Nggih. Lek mriko liwat Simbar Kidul niko. Simbar Kidul niku niki ngalah. Nggih. Nggih. Terus gerak niku ngalah. Nggih. Ajake Trisula embung iki. Ngoten to. Wak dereng dugi dusun Trisula dereng panjeneng embung iki. Oh, nggih nggih. Kula wau liwat dalan trek niku lho Pak, pinggir kali sing golek grasak, golek. Oh, medal haram. Nggih. Angkel nggih niku wau. Nggih ngrekaos mriku mboten nate di dalih. Trek tok ingkang liwat nggih. Nggih namung trek tok niku. Lah mengke lek musim ketiga nggih. Dedup. Apa selone sampean penting. Nggih. Ketek dise. Berarti niki mawon sing celak. Niki mawon. Nggih, lha nggih. Niki ilang. Nggih. Anten gubuk-gubuk ilang. Nggih. Dengan ngomalar pun lek dereng notek duplangan luar. Ya, niki mengke sampean ngalar niku. Nggih. Terus munggah laran. Lah sampean mengke ngalar langkungi duplangan. Oh, nggih. Terus mengke ngalar malih terus niku. Nggih, akhire. Ngantos dugi dusun Simbarar munggah laran niku. Nggih. Ngalar malih. Nggih. Ngalar mengke terus ngalar. Akhire tembus e. Bentong Trisula ngilen dermo mbekti. Nggih nggih. Kulo niku pun kadosan jeneng utan. Nggih nggih. Utan kulon. Wono Trisula niku to? Nggih. Lah kok teko kono to, Pak Ade? Lah dalem pripun to, Pak? Kediri. Niki tengah-tengah nggih, ngidul nggih to beh niki? Tengah-tengah niku. Lek karetan niku karetan pundi, Pak? Ingkang nggih. Dengan medal karetan kula sing boten tega. Oh, niku karetan pundi to? Di wilayah Lancar. Babatan ingkang wonten kuburane London niku to. Ha nggih. Niku bingung tiyang, Pak. Kula iki pun ngubek mriku kok. Lah ngubek kok lek lah monggo to lek jenengan wonten. Niki tembus mriku nggih. Nggih, tembus niku celak ibu gede. Nggih, anu babatan niku to. Celak niku nggih timbang Trisula wau. Nggih, nggih. Pun nggih mripen niku nggih. Tasin niku antas dugi kilane babatan. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Oh iya. Nggih. Sekedar tak minggir yen. Nggih, nggih. Kula ingenane saking anu babatan niku. Beyuh lek nerangne kaya guru ning murite. Pokoke dohetan doh lor doh kidul bro critane. Diwela ternatip ngalor iki padahal aku bayanganku iki teko ngancar. Lah kok koneng wono Trisula Ploso Klaten iki lho. Arep minggat apa piye? Kan sing cedhek mestine ngancar kuwi enek. Lah kan perkebunan karet. Jarine bapake angker padahal kapan kaya aku wis rono lho bro. Delok makame Tuan Kleyer neng jero perkebunan karet babatan ngancar wonge kawatir jane tapi lah terus piye
Wong wis sore ya rong asaran pisan. Setengah lima bro lek gak salah. Lah lek nang karetan ketok grumbul-grumbul ngarep kae bro, gak adoh paling sekilo kok kene. Lah kingko liwat perkebunan sing jarake utawa ombone sekitar 500 meter terus petuk kampung Babatan Ngancar. Lah bar kuwi wis teko dalan aspal penak. Sing tak goleki kan yo kampung bro, mergone pertama mendunge peteng kaya arep udan, sing kedua wis sore ngono lho. Lah lek kesoren terus enek apa-apa ngono kan yo masalah. Lagi karetane wis teko to bro, gak sampe 5 menit. Aku mrene iki wis enek ping 5 bro. Ket karete cilik kae sampe gedhi, malah sing sik tas diingenane kae pirang sasi kempungkur ngono lho. Videone ya enek, makam Tuan Klayer, perkebunan londo neng tengah alas karet. Videone wis enek, engko tak kek nek nggone. Akhir video bro linge. Aku ora ngerti nyapa kok kuatir banget wong kae mau ngono lho ceritane. Padahal rumah saku ya biasa wae. Lagi bro, perkebunan karet Babatan Kecamatan Ngancar. Lele posisi utawa lokasine makam Tuan Klayer ki lagi mlebu ngiri bro, neng tengah-tengah rodok lor posisine. Makam kuno bro, ke jaman londo, kabeh loro wis dirusak bro, ketoke wis didungsir ngono terus dibalekne meneh. Mbuh digoleki apane karo tangan usil. Iki wis cedhek kampung bro. Kampung utawa desa Babatan, lah kae omah wis ketok, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Lah iki wis mulai ki aspalan terus bro. Dadi lek pengen nang ratan gedhe ki lurus terus nganan, engko teko dalan raya nang Gunung Kelut kae. Dalan raya Ngancar, bro. Ki mumpung sik enek wektu mampir musala dhisik, bro. Sampene dhisik, bro ya. Wassalam.